Bisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS? Layang. Layang. Ndi layange ndi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengane kowe lancang ngendhek. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwi penganggone saya akeh, Apa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok ke 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendhek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya perlu to tak kekke kas. Ora ya. Bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo, gini aku pengen nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya.